pramugari yo sing jelas keterangane. Lah ora jelas to keterangan iki. Yo ora kok pramugari di dhuwur ayu putih. Heeh. Ya, Mari iki terus tak ulekke sik. tapi wis koyo nganggo gula Jawa ya tuh ya. Iya, emang. Asisten, gulanya dong. Ini lho, Mbak. Ini kasih seberapa, Mbak? Nah, gulanya kene iki unik ya. Bentuke bulet. Tapi ini gula asli loh, gula Asli. aren. Aren asli. Ya, langsung gula. Seru-seru dong. Iya, juga aku wediku coba iki lho, soalnya coba lemah. Keluarkan tenagamu dong. Baik, ngono dong. Nah, makan metu lama nih. Kudu nganggo jurus laki-laki ya.